Iwak iki lho. Iwak iki lho. Positif. Lho. Wes nek sudah sing mati yang cepat lho. Iki contoh iki lho, bolak-balik contoh hutan. Saya gak mampu suhu ya panas kupingnya lho. Suhu ya enggak. Aja mana panas dawan. Ajak ngono lho Pak Imam. Wis tak tututi mari ki. Apes lur, mari seneng-seneng mulai nonton pedae Pak Haji Mogok. Wis, tak lanjut sih. Apes gak percaya, bukti. Tapi ki sing oleh suhune. Lho. Iki lho Pak Imam suhune spot dong boto. Pojok lapindo. Pojok lapindo. Amis. Amis telur iki. Positif ya lur. Keting lur. Wis. Monggo wis, jok suwe-suwe, ndang meluncur. Gak kalah karo suhu lur. Iya, sing nyambut gawe, sing lagi tukaran karo nyonyae wis tinggal mancing ae. Oh, sak ruwet-ruwet. Bener apa Imam? Ya. Wis. Nyambut gawe tok ae, gawe seneng-seneng kapan, lur? Ini loh, sungai ini full lele, bediknya jarang-jarang betok. Lele lokal ya lur, lele lokal sama keting. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali lur dengan saya di Info Spot Fishing area Sidoarjo dan sekitarnya. Kali ini saya akan berbagi informasi di spot liar, tepatnya di Desa Dongboto, Kecamatan Porong, Sidoarjo, Jawa Timur. Spot kali isinya wes gak bisa diragukan wes, full lele lokal karo keting. Betok ya full lur. Betok juga full. Dijamin wis anti bocos. Monggo merapat buat dulur kabeh para angler khususnya di area Sidoarjo yang mau merapat. Loh. Suhu lho. Iki ketemu suhune Dongboto iki. Jos gandos, Mas. Gak kuwatir Pak ini jos gandos. Sing penting banyune mili. Positif Pak Imam yo. Sing penting banyune mili. Lek gaene banyune jadi panji lur wis ta. Mantul nih gitu lur. Wis. Matur nuwun infone Pak Imam. Wis, terima kasih sama-sama. Dulur kabeh cero iki ya padha geruduk rene. Oke lur. Kiranya cukup sekian dulu informasi spot dari saya. Terima kasih. Dan sampai berjumpa kembali di spot-spot mancing selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.